pagelaran wayang Purwa tilaranipun para kina kang kebak pitutur lan wewarah utama dasare dalange isih muda cakrak bagus tur pidhakotu ulil balak sapa sing gelem sedekah minangka tolak balak insyaallah upama ana sing teka ora tumama yen tumama ora sepira upama kok lakon tumama gek ndang dosir mireng to jenengan piye mireng to jenengan muni ganteng garenge gawe karo tuamu dhewe ditunggoni marotoe nyambut gawe ditunggoni marotoe tidak menjadikan problem suatu masalah ya Mas ya ora malah kono sing minder omah kuwi mung loro apa kuwi wong lanang gampang njaluk ngapura wong wedok gampang matur nuwun omah-omah ayem selawase iki sampean wis tak anggap masku dhewe ayo kaya ngene iki wejangan kaya ngene iki tak nggo sangu besok nek aku wis marotuamu ora isin lho kok isin piye to Mas lha sing isin marotuaku lho kok iso mana isin marotuamu lah bayaran 5 juta yo penduduk aku dhewe 20.000 lho mosok kono gerak kon didite wonten kalih apa kuwi kalih sinten ngira aku kan gurung duwe to Mas lah ngene iki lho wong kuwi aja milang-miling mundak kleru guwing pacitan lho sing lanang 74 sing wedok 40 tahun lho yo ora aku ora maca to sing lanang piro 74 sing wedok 24 yo cek rabi kuwi aku malang andinge Patricia kok yo apal sih des apal tulisane tas sing ngene kok jadi saking wae saking suwe aja bojo amok alah rung lakoni kok kandhan aku rung lakoni bolak-balik ya monggo Mas Gareng kula atur minggah wonten ing papanggungan gawekna serampet to karo ben gayeng kang sarta geng coba kaya ngapa Mas ya tur merati beksane Mas Gareng luar biasa wilujeng dalu Mas ya wilujeng dalu Mas Da yang cangik Mbak Yulimbu alhamdulillah kula kali panjenengan dipertemukan kembali di suasana yang bahagia kados dalu niki nggih Mas bahagia piye malah aku koyo wong tratapan lho kok tratapan ana metune bintang tamu kok dibrondong bedil lho niku menghormati panjenengan sebagai bintang tamu warga masyarakat seneng atine mergo akan dihibur oleh seorang Mas Gareng yo sing kene sing ngerti oh lah garenge metu disumuti mercon wong atuh wah lah malinge kecekel kae malinge kecekel
iso maling mercon karo maling. Bakune kula kalian panjenengan saged dipertemukan kembali wonten ing dusun Gebang Siwil Mas Gareng. Gebang Siwil. Jajan kikil menyang pasar, roti donat tambahi gula. Kiai Gebang Siwil rezekine lancar, awake sehat panjang yuswa. Amin. Amin. Jadah ketan gathuke wedang, kopi jahe kurang legi. Apa kuwi? Bengi iki tirakatan nontone wayang, tambah rame ana Gareng Purwodadi. Wah. Kok ya iso nek golek pasaran. Ya piye ngaturaken sugeng rawuh paduka sedaya warga lan para pamirsa sugeng lenggah kanthi sekeca sinambi mirsani pagelaran wayang Purwa tilaranipun para kina kang kebak pitutur lan wewarah utama. Dasare dalange isih muda, cakrak bagus tur pideksa, anggone nganggit pinter nggone crita, suluk lan sabete ora kuciwa. Bintang tamune Gareng saka Purwodadi dadi cakrake bagus kaya permati. Dasare ora duwe rasa serek ati, bocahe seneng berbagi. Nek iki jare dalang kuwi kok muda piwulang ning emane sabone kok ning arep ngomong guyangan kowe. Astagfirullahaladzim. Arep ngomong guyangan. Astagfirullah kok malah ngaku. Lan jenengan a i u. Lah arep dalang arep moronen guyangan aku. Lah apa arep senengane kok emane seneng moro ning ndi? Kandangan. Kandangan iki padha wae iki dulure kok. Aku yo ora hafal kok malah ngono kok yo hafal men. Alhamdulillah. Dalu meniki saged sowan silaturahmi wonten lalagan Gebang Siwil. Gebang Siwil. Senadyan to omah wadon saka Purwodadi Jawa Tengah, nek Jawa Timur khususé Nganjuk iki kaya wis omahku dhewe, Mas. Sampeyan aja peh mara ning Nganjuk terus mrodo-mrodo Nganjuk lho. Ora kok mrodo-mrodo, jir nyatane sandang panganku yo akeh sing saka Nganjuk lho, Mas. Oh, dasare kuwi. Kandhane mula aku nek karo piyai Nganjuk insyaallah tak daku sedulur. Ngaten nggih? Lahir batin muga-muga mriku ya ndaku aku sedulur. Kok pas kono tak jaku gek kono. Mosok wedulurku ngaku nang dulur kowe ngono ya ora becik. Mula api-apike wong urip kuwi iso padha saling mendoakan. Doa yang baik sesama sedulur umat Islam atau muslim besok dijabah Gusti Allah dadi berkah barokah cadangan ing swarga. Amin Allahumma. Amin. Tak dongakno sing muni amin banter sesuk tuku kalung sak tampak-tampak bandule. Amin. Yo kayaknya sing muni amin berarti gak ada cita-cita. Yo kabeh duwe cita-cita to, Mas. Lah nek ora gelem muni amin banter ngopo? Ya ora banter ning ati kuwi wis ngamini, Mas. Ya wis muga-muga. Iki wau ayo ujube napa, Mas? Bersih dusun utawi nyabranan. Bersih dusun utawa nyabranan sedekah bumi. Betul. Sedekah tafulil balak. Sapa sing gelem sedekah minangka tolak balak insyaallah upama ana sing teka ora tumama, yen tumama ora sepira, upama kok lakon tumama gek ndang dosirna. Larut kerut anut ilining toya tumiba ning bantala sirna ilang marganing utama. Amin Allahumma. Amin. Kanggo sedaya warga pinaringan panjang yuswa. Amin. Pinaringan bagya mulya. Amin. Duwe putra sing genah tur saleh salehah. Amin. Mlaku ngetan ngulon ngalor ngidul kebak ing barokah. Amin. Utamane sing muni amin sesuk entuk arisan. Amin. Nek melu, nek ra melu aja ngarep-arep. Ya iya no, lah ora melu arisan kok ngarep-arep entuk arisan, lah wae sapa? Nah iya no, wis otomatis nek kuwi ya. Nggih, muga-muga berkah barokah, Mas. Alhamdulillah. Penontonnya luar biasa ya Mas malam hari ini. Senajan nggone rupek tapi tidak mengurangi semangatnya para warga masyarakat Gebang Siwil. Nggih leres Mas. Wah, tumblek-blek ngantek-ngantek nguri layar tancep pol kono Masya Allah luar biasa. Muga-muga berkah barokah. Amin. Nuwun sewu Bu, jenengan nonton wayangnya apa mergo seneng wayang? Ora re Mas. Lah ngopo Bu nonton wayang? Bintang tamu. Maneman le urunan. Iya. Oh dalange enggak. Piye muni piye garenge ganteng. Garenge ganteng. Nggih bener nggih. Nonton wayang mergo garenge ganteng. Garenge. Oh nek dalange terah biasa. Pidane kupinge kopok apa piye? Dalange ganteng ngono kok. Pisan kas ya. Nuwun sewu sing ganteng dalange napa garenge?
Wis gak cetha aku. Pisan gak sing ngene. Jajal. Sing ganteng dalange apa garenge? Oh lah kowe balane apa? Padha-padha nganjuke kok Sing tekok rak piyai kene ya tak tekok piyai siji sing wong jujur tur ora tau ngapusi. Sapa kuwi? Alah Pak Sugeng. Sapa penabuh atau pengrame to? Iya. Lha iya, ganteng di dalang karo gareng ndak gareng. Nuwun sewu Pak Gandeng jenenge piyai sing jujur ora tau neko-neko. Terus. Dalange nek kalih garenge ganteng pundi, Pak? Ayo di. Mireng to jenengan? Piye? Mireng to jenengan? Muni ganteng Garenge. lah ora tuamu dhewe. Mora tuane dhewe yo gandeng-gandenge kok. Wis tak ancam mau. Mbok ancam piye lho? Mara tuwa kok mbok ancam dosa lho kowe. Apa dosa? Wah, lembok mara tuwa dhewe kok mbok ancam lho. Ora apa-apa anake tak openi kok. Kono ane muni ganteng dalange anake tak pasrahno kowe. Lho. Mas aku. Mbok ancam piye? Ayo Pak, angger muni ganteng dalange anakmu tak weno kono lho. Mas aku kok tapi ngene iki ditunggoni maratuwa nyambut gawe ditunggoni maratuwa tidak menjadikan problem suatu masalah ya, Mas. Yo ora malah kono sing minder. Wah. Maratuwa iso minder iki lho. Lho iya no. Lha kok iso? Hangelmune dhuwur aku, Mas. Iki saya nepak bun-bunan iki. Karo maratuwane dhewe iki mbok sopan maratuwa ibarate wong tuane dhewe lho. Nun sewu Durna mau sowan ning Ngastina. Heeh. Iya apa ora? Iya no. Nalika Durna kuwi dadi punggawa apa dadi guru? Ning posisi ning negara Ngastina dadi pejabat, dadi punggawa, dadi nayaka. Nek ning Sukalima Dadi guru. bapak nek ning dalem kuwi dadi maratuwa. Ning kene yo handah aku to, Mas. Kowe mulai sedake dadi kicing mutar kowe. Kuwi jenenge empan papan Keprofesionalitasan kerja. kandhane lek gene ngerti yo budem yo. Weh, wis tekan bunem barang. Lah iki iso nyindir sing marahi sapa? Weh, lho, Bu Parsinem sinden senior pojok dhewe. Sing marahi sapa iso nyinden? Lho, jenengan. Sapa Bu sing marahi? Lho, gune no. Yo wis aku yo ora ngerti wong tuwa kene kok. Tak kira nek jenengan kadung sumbar kok. Ora, nek aku marahi cacah iki sing marahi aku kabeh. Anak-anak yang adik-adik, mbak-mbak yang masih perawan-perawan ini kamu yang marahi. Alah lah Patricia, Kumala, Sinta. Terus apa iki? Pesek. Nah sing dia belum kenal aku. Belum kenal iki cah anyar ketok iki. Yo, anu. Nek ndelok piyaine saka Lumpur Lapindo gitu iki. Piye, ndelok piyaine kaya Kaya iki kaya kelahiran kok Lumpur Lapindo. kok iso lho. Lah modele kok dukruk. Lu kancane kalem-kalem mbok duwe nang ngene. Kuwi jenenge gek kene ngopo? Lagian manusia, karakter manusia tiap orang itu berbeda-beda. Oh, ngono. Ana sing meneng, ana sing etes. Oh, iya, alhamdulillah berkah barokah. Puji pinuji sedaya warga Manggi Rahayu Basuki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kebangetan wayah dagelan munggah kok lagi dahare metu. Mang mulo ki dek lah opo? Engko bareng aku rono rampung. Yo ngenge siji sing gak nganggo kuah. Engko pas ngenge siji gek nganggo kuah mededeg. Ya pancen wis dadi tanggung jawabe Mas, nek pas wayah limbukan iki adat lupiya, adat saben iki daran munggah. Lah ngono kuwi sadurunge limbukan mau mbok didhisikno sicok engko aku ya ngono to. Mangsaku kan ya sadurunge munggah kanca-kanca pun dahar. Dadi nek tekan panggung kuwi dahare kesorenan ya bededeg ning wetan. Dadi waktu limbukane waktu sing pas. Ngono lho. Yo. Sing penting lho deloken sampean diliput aja ngrembug babakan wong pedung daharan. Diliput HP ning crentel luar biasa ngene iki. Ngene iki mara tuamu bangga. Wah, iki lho ya ampun mantuku disoting wong pirang-pirang. Iki wong teko nyutinge ora perkara pengen nyuting aku. Lah ngopo? Wong kono gun golek konten kok. Lah iya kan kontene sampean. Minis berkah barokah kabeh nggih Pak nggih. Tak ngakno tuku kuota terus pokoke. Alhamdulillah, heeh. Wah, beneran Mas. Wah, kaya ngono kuwi. Ngene iki sing dadi tombak ujung dari suatu pagelaran bengi iki mung siji Mas. Napa? Jimate kuwi mung rukun.
Rukun nggih. Oh, tanpa kerukunan ora bisa nggayuh wujuding pahargan sing kaya ngene. Nyatane jaman nggayuh kamardikan, modale kerukunan bambu dirincipi sing diarani bambu runcing iso merdika. Monggo musuhe nggawa bedil jarak 100 meter kenek. Nek sing gur bambu runcing kudu adep-adepan. Kuwi nek ra saka kerukunan tangeh kelakone. Mula bengi niki warga masyarakat dasare rukun bisa nggayuh wujuding kerukunan dadi warga masyarakat sing ayem tentrem gemari paloji Nawi. Amin Allahumma. Amin. Ngene ya Mas. Pripun? Rukun itu jangan terlalu luas dulu jangkauane. Aja rukun karo tangga, rukun karo wong akeh, rukun karo bebrayan agung aja. Nek diawiti rukun saka keluarga. Gitu. Sampeyan iso omong mestine kudu iso dadi suri tauladan yang baik. Sampeyan nek ning omah membangun rumah tangga karo bojone sampeyan tau congkrah apa ora? Apa rukun? Ya Allah Gusti Mas. Apa? Jenengan kalih kula kekancan wis suwe. Suwe. Mosok ora paham karakter hidupku. Ya tapi masalah keluarga kan privasi to Mas. Aku omah karo mbok wedok kuwi tahun 2018, iki 2020 wis 7 tahun. 7 tahun. Apa krungu jenengan aku tau tukaran karo bojoku? Alhamdulillah saking rukune. Ora kok saking rukune. Heeh. Omahmu adoh kok. Cedak ya blebeken. Berarti yo tahu to murah berarti. Lho omah-omah kuwi kembange wong omah-omah kuwi nganggo tukar padu. Ning tukar padu aja dibacutke. Mergo tukar padu kembange wong omah-omah nek tukaran ndang diselesaikan ning ranjang. Kuncine wong omah-omah kuwi. Maksudnya piye? Konotasine aja negatif lho. Ora negatif, Mas. Wong lanang wedok sak umpul sak omah mesti tau kesandung simpet jenenge tukaran. Tukaran aja didohno maratuwa, aja didohno wong tuwa. Ku nek melu-melu mundak kedawa-dawa. Dirampungi ning jero kamar, direbuk sing apik. Gampang kok Mas. Syaratnya wong omah-omah kuwi mung loro. Apa kuwi? Wong lanang gampang njaluk ngapura, wong wedok gampang matur nuwun, omah-omah ayem selawase. Iki sampean wis tak anggap masku dhewe. Ayo tenan. Kaya ngene iki wejangan kaya ngene iki tak nggo sangu besok nek aku wis rabi, Mas. Kuncine ben rukun piye mau? Sing lanang gampang njaluk ngapura, sing wedok gampang matur nuwun. Kuwi kok ora bakal tukaran ya? Ora bakal tukaran mergo wong wedok kuwi senenge nek dijunjung derajate, wong lanang kuwi senenge nek dialem penggaweane. Diweki kaya sithik matur nuwun ya Mas, wong lanang gedhe atine. Wong wedok ana salah wong lanang rumangsani sepurane ya Dik, wong wedok lega atine. Gampang kok Mas. Nalikanipun nuwun sewu. Contone aku dhewe. Contone, aku kok nglakoni salah, bojoku tak demek pundake kiwa tengen. Tak kecup pundake. Piye ngono kuwi langsung memaafkan. Aku mah dikaplok raiku kok. Kok iso lho malah. Lah pas pundake tak cekel, pipine tak ambung bake sikile tepidak kok. Lah ora disawangse. Lah mulo kuwi bar kuwi insyaallah rampung perkarane Mas. Wong wedok luluh atine. Wong wedok iki gampang-gampange menungso kok Mas. Kok iso gampang-gampange menungso? Wong wedok anggere mbok apusi senenge pol. Nek iki contoh yang tidak baik. Wong wedok kok diapusi malah seneng. Wong wedok nek diapusi malah keronto-ronto atine. Apusi dalam hal kebaikan. Contone bojoku nalika tak rabi bobote 37 Mas. Cilik minting-minting lah apike mbuh. Biyen wong wis sewu. Wong lanang kuwi nek nyawang wedok mesti ketok ayu mergo durung bojone. Nek wis ketok bojone elek. Bojoku mbiyen ayune ra umum. Kowe iki ngene iki ngedek-ngedeki aku. Pamane aku arep rabi, omongan ngene iki ngedek-ngedeki aku. Wonge ketok ayu nek urung dadi bojone. Wis dadi bojone malah biasae. Lho bener Mas, kuwi pamrih apa cinta itu buta. Nek wis petuk siji aja golek liyane. Anggep nek wong liya kaya elek-elek, ketoke ayu ya gur nek durung dirabi. Nek dirabi biasa, mosok kowe ora tau tuku. Wes. Sedang mbok tuku lho Mas. Tuku wayang kuwi lho Mas. Wayang kuwi nek jero wae wong ketoke apik. Nek dituku bendino dinggo biasa. Padha untuk ngono. Ya. Ana kanca ora tak omongi kowe. Iya. Wong lanang lega atine nek nampa kaya saka wong wedok pira wae ngucapne matur nuwun. Lah wong wedok kudu berterima kasih mbuh gedhe mbuh cilik kuwi jerih payah seorang lelaki bebasane diperes kringete ditugel balunge mung kanggo nyukupi kebutuhane. Upamane sampeyan iki bar manggung karo aku, mulih garing tekan Purwodadi tekan omah ngene iki kayamu, bandamu, bayaranmu ya langsung biuk ketutuk ning wong wedok kabeh, Mas. Lahir batin tumplek-blek ora enak sing tak sisake. Upama bayaran 5 juta, ya 5 juta. Bae, 10 juta. Wehno 10 juta. Entuk job gede, entuk 20 juta. Wehno 20 juta. Bae, ya lha nek metu-metu ning dino ceklan piye kowe? Jaluk sangu. Biasanya dikai selawe mentoke 50.
Biyo gareng dagelan kondang Purwodadi gareng jajak kok ning dine nduk nggur mara 50 disangoni selawe ngono iki aku malu sebagai wong lanang ngono kuwi. Lha kok iso malu ngopo? Lah apa wong kondang wong anu kok njaluk nggur 50 nggur dikek 50 karo wong wedok. Ngono iki jenenge kalah karo wong wedok. Ora kok ngalah, Mas. Piye? 50 dilebokke HP, tukokke HK apa kae ngono kalah. Ya apa? Ora tegese wong lanang lan wong wedok kudu pinter meminit keuangan. Heeh. Mergo wedok iki ning omah gaweane kuwi ana tetebungan wong wedok iki pinangkane pedaringan. Pedaringan Pedaringan betul. kuwi wadah rezeki aja nganti bocor, Mas. Ning nuwun sewu arep piye gareng wong wedok tak cukupi kabeh. Apa sak panjaluke tak cukupi. Perawatan Mas tanggaku njaluk bro warisan awake dhewe apik-apik mbok aku perawatan cukup dek cukup. Njaluk kalung? Mas, kancaku do nganggo kalung aku tukokno kalung Mas, cukup dek cukup. Gelang Mas? Mas, kancaku do nganggo gelang aku tukokno gelang cukup dek cukup. Saiki bojoku stres Mas. Lah kok iso? Saking bendino tak cukupi wae. Sik to, tak cukupi maksudnya disembadani dituruti. Mas njaluk kalung, tukone kalung. Mas njaluk gelang, tukone gelang. Mas perawatan, bayarono perawatan. Yo ora. Lah kok cukupi gayamu piye? Lah Mas njaluk kalung, cukup. Mas njaluk gelang, Cukup. Mas wayahe bayar SPP. Cukup. Lho ngono ki rumoro tuamu pricing ngono kuwi. Kok isin piye to Mas? Lah Sing isin wong tuaku lho. kok iso mana isin rumoro tuamu? Lah bayaran 5 juta, biu penduduk aku dhewe 20.000 lho. Mosok kamu kono gelang kon didite. Iya. Ya ben tuku dhewe to. Iya, kamu. Untane kok gak paham-paham to. Iya. Bocah iki modele piye to? Mula kok ndak rabi. Rabi iki syaratnya wonten kalih. Apa kuwi? Kalih sinten? Ngira. Aku kan gurung duwe to, Mas. Lah ngene iki lho. Wong kuwi aja milang-miling mundak kleru guwing. Maksudnya? Oh, gampang milah-milih. Milah-milih engko sing dipilih malah ora beneran. Mula dimantepke atine siji sing digayu. Mergo apa, Mas? Kowe kok nek sing mbok share kae kok ngelirik sik. Ayo tak tinggal. Nggak kae. Padha nek ayo tak tinggal kae. Lho, entek kowe malah entuk koyo Bu Parsinem. Weh. Pengenyang ngono kuwi Bu Parsinem iki malah ayu mergo wis payu. Oh, berarti kowe yo pengen gawe. Lho. Piye to iki maksane? Lho, kok Bu Parsinem kok iso? Lah kan wis senior. Aku mbok darani nyek kene. Ono. Saiki tak walik. Piye? Upama jenengan tak jodhokno karo kene, gelem ora? Ya mboten kan. Lho ngenyek kowe berarti baru pelek. Lho ngenyek kowe. Ya kan maksudnya sudah saya anggap seperti ibu saya sendiri. Lah lagi anggepan. Ya kan umurnya terpaut jauh. Apa umure mempengaruhi? Dia iki pacitan lho sing lanang 74 sing wedok 40 tahun. Lho. Yo ora. Aku ora maca to. Sing lanang piro? 74. Sing wedok 24. ya cek rabi kuwi. Rabi. Mahal 3M kok. Alah. Lah sapa ngerti jalan akbar umur pinten? Umur selawe saiki. Lah selawe entuk swidak 5 sapa ngerti? Alah. Ya ternek terlalu jauh ya jelek to, Mas. Rong dino keracunan kowe. Kok keracunan apa? Expired. Mangsaku nek nenyeng kok. Saiki yo karo sindir nom-nom. Ya nom-nom. Ayo. Iki sing mbok lakne kaya lumur lapindo mung tak kon jumeneng. Oke siap. Urung tepung to karo sing iki. Blas dereng nanti petuk. Nek sing kandhinge sapa jenenge mau? Alah sing pesek. Andinge meneh. Sita. Andinge. Kumalang. Andinge. Patricia. Kok yo apal sih des. Hafal tulisane tas sing kene kok iki. Jadi. Saking wae lek arep saking seringe nang asal brata bae tas lho iki, Bang. Menurut saya Mas. Ya bener gareng matane kira ya bener wong sing didelok malah tase kok. Aku wong lanang sing iso menjaga perasaan wanita. Aku sudah di prinsip aku ora bakal ngeling-eling jenenge wong wedok liya, ora bakal ngeling-eling raine wong wedok liya kejaba mung bojoku. Mula aku nek kalau sinden-sinden ora tau tak eling-eling, Mas. Setia kok. Lah berarti saking sayange karo bojo ya. Ora kok saking sayange. Lah perkarane Wedi. mergo mertuane ning kene. Wong kene kira padha wae, wong lanang wedi karo wedok. Oh ngono ya. Ketok gagah nek ning warung kopi omongane peteng-peteng mlebu omah lho, golek ibu bojoku lanang.